Paripurno teniro ngeti busono risang binanganten putri kang sinambat ing wangi diahayu kusumaning ayu ainun mu'alimah kakanti romo ibu bopo sulistiono ibu ida solikati mijil saking tepas wangi lumarap tumuju sitinggil binaturoto iyo kalegakin ing dampari nenggo jenggariro risang binanganten putri tinon saking mandro lamonto cinondro lirik adio piyak ngarso tangkep uri. Om Sumrambah tejani ruang lumpot toto padangan lahi Yor busana niro Om lamat-lamat pinarung swaraning pradonga kang munyuh angrangin ana gandha arum kang ambar-ambar druning sasono pawiwahan nulya kawuryan ana tejo manter sak soto lanang gedene kawis toro tejaniro risang pinanganten putri kang sinambat ing wangi diahayu kusumaning ayu ainun mu'alimah kaganti romo ibu bapa sulistiono ibu ida solikati mijil saking tepas wangi arsa lumarap tumuju ing sitinggil binaturoto ya kalenggang ing dampari nenggo sambating busono nira ngembok busono prames warinata busono kang sinulam benang rendha kencana rukmi kang endah ing warni tinun saking mandrawa katon nabyor momir pating gemleb biar pating calorot sumunare pindo kilat asesiring palarapaniro cendani imbo ulan tumanggal ibing temuing tawang netro hamblalak-blalak kedip nyohan damar kanginan rono ngrungge lir blukang semende pangarasan duren sarju lati manggis karenget wajo petak parik-parik lir kadyo tirto tumetes pamidangan raju mas dojo wewek pranojo sing setengah perintah geman pindo cengkir gading piningit hasto ngendewo pinentang dedek dumawa sedeng pakulitan kuning nemu giring wiwit pucuk ingrik modu mugi delamak samparan tan rono kang uci wani yaya hapsari pindo widodari tumuruning madyo podo lulus Raharjo swaniro risang pinanganten putri sampurna prapten biyan kang tinuju risang pinanten putri kinanti kumolo lelewer babut suturito sinebaran sari puspo itu dari turisang jemak kasturi permadani ngeratu laksi taning adicoro manggono swaniro risang pinanten putri angratu satrio mudo kang dadi kegantilaning nolo sinege kang winur sito gumantio kang kacarito paripurno deniro ngeti busono mulas wandono risang pinanten kakung kadere akelumo beting sasono pawiwahan singgari rotinon saking mandro lamonto cinondro lirgadyo gong somonggang binarung ing awang-awang. Repepeh, repepeh, ketebang, ketebang, ono tejo, manter sakso dolanang gedene. Kumenyar mowo prabowo sumirat ambabar tejo moyo. Kawis toro tejaniro. Risang binanganten kakung, adimas bagus adi, tri susanto. Kaganti kang piniji bapa agung dalam ibu siti mijil saking wismo palereman lumarap tumuju sasono pawiwahan lampahi roria hangga jaholing lambiane merak kasimpir gagah prakoso dedek pidekso awak mraboto sembodo ing driyotan minggu saling kewoh yento tamtomo sumbaga wiratomo prawira jayeng palugon tatak tangguh tangon tanggung jawab prapten kendon
kalamun topi neto yang wado yo katio narendro kang arso tedak sinuwoko langgaing dampar dento samono praptenggian kang tinuju risang pinanten kagung kang panggihaken garwa kinasih panggiro lir katio gongso cantuko ing wanci riris saya dangu saya caket lampai ro risang pinanten kagung samono praptenggian kang tinuju sigro doyo risang binanten sarimbit arso kumplawe astane hambalang gandalan sadah tinang sol lawe winastan gundang kasih dalah gundang tutur pratondo wis manunggal katrisnan jati jatining katrisnan wis tinemu lajengaken jawat asto pratondo ngemu pralampito beli risang pinanten sarimbit manunggaling karso arso cipto roso lahir tumusing batos risang pinanten sarimbit mugiyo saged lestantu ning sak lami-laminipun dumuging delahan manggono tenaras pinanten putri minongko pangabekti niro dumateng kang garwo paripurno jawat asto iyo kalat sengga kenal dicoro wiji dadi dalah winijian risang binanten sarimbit kiyo marepekian tigo cinaket ing bokor kencono wadhae sekar setaman sakolo risang binanten kakung ti napak ing podo kiyo antigo datan pecah sanaliko doyo-doyo risang pinanten putri anjegu sumembah amasuh suku samparane sang roko ngicali saling sukerto kang sinandanging pepadaniro risang pinanten kakung mugiyo manggih raharjo mulyo widodo nirboyo nering sambikolo enggal nuhaken pratimo kang bisa toto jalmo paripurno amasuh suku samparane sang roko risang binanten putri linanting dening kang garwa kanthi kekantenan asto ngemu pralambito ngangkat drajatiro risang binanten putri satraju drajating priyo wis jajar sumanding risang binanten sarimbit kalajengaken adicara liru kembar mayang kang sinebat sekal pataru dewa daru jaya daru pralambang jejaka dalah kenyo kapanggihaken liru kembar mayang kairing kanthi asesanti joyo joyo wijayanti sirno memolo awit saking sing gusti kang murbeng dumati suro diro joyo ningrat lebur dening pangastuti ingkang asto kembar mayang saged mandhap kalajengaken adicara sindur binayang risang binanten sarimbit karaket rinangkul sinengepan sindur awarno rekto dalah seto doyo-doyo ingkang hamukarsa amboyong risang pinanganten sarimbit tumuju ing dampar rinenggo sakwingingipun ibu Ida Solikati nderekaken lampahiro risang pinanganten sarimbit siogo tandio lumak sono manggono kang amgar selalu mambah mabukoh-bukoh yayah prayen ing kewuh kanthi kebak ing subuh sita miwah handap asoring jiwaraga sedaya ngemu pralampito bilih risang pinanten sarimbit tansah tumuntun ing papan kautaman pinayungan budi rahayu wani marang bebener wedi marang kanistan mugi risang binanten sarimbit saged gesang sesrawunganing papan pundi kemawon samono praptenggian kang tinuju kang hamwarso bapa Sulistiono lenggah ing dampari nenggo lajeng kena dicara bobot timbang risang binanten kaku lenggah pangkon sisih tengen wonten risang binanten putri lenggah pangkon sisih kiring wondene ibu Ida Solikati kepaning mirsa dhateng Rama kados pundi bibit bebet bobotipun pengantar kekalih sedaya ngemu pralampito
bilih dados pepeling dumateng tiang sepuh supados boten gadai raos ban cindi ban siladan. Nunggi ambenten benten akan pundi putro wayah pundi putro mantu sedaya karakuh putronipun piyambak. Paripurna nimbang nimbang risang pinanten sarimbit ingkang amkar song lega ke risang pinanten sarimbit ing dampar rinenggo. Datan meniku kang sinebat adi coro taneman. Nanti pangutas rasaning griyo mukiri sang pinanten sarimbit saged mikul dhuwur mendem jero ngangkat derajatipun tiyang sepipun kekalih migunani tumrapipun nusa bangsa agami dalah sesami niat ingsun nandur becik mugia nuwuhake kabecikan. Wes lenggah risang pinanten sarimbit kalajengaken adicara kacar kucur tompo gunakaya kabiwada asesanti mulya. Dumados ing kacar kucur wong liya dadi sedulur. Kacang kawak dheli kawak wong liya dadi sanak. Ya kasuntak dening pinanganten kakung wonten pangkon garwa kinasih winadan kacu gombolo. Emu pralambito pilih risang pinanten kaku kedah gadai tanggal jawab paring guno koyo bekuwastra dumateng kagarwo mekaten ugi risang pinanten putri kedah saged ngencakaken guno koyo kanthi gemi setiti kebak ing pangati-ati paripurna nampi guno koyo saking kagarwo kacu gumbolo katali dening pinanten putri geo katuraken dumateng romo dalah ibu arso sumimpen wonten padharinganing balewismo sedaya ngemu pralambito pilih minongko tondo bekti niro risang pinanten sarimbit dumateng romo dalah ibu coho kerso nampi pitedah wewarah saking romo ibu anggenipun arso lelumban wonten ing samudraning bebrayan agung manggono paripurna maringaken guna kaya ngaturaken guna kaya dumateng romo ibu risang pinanten sarimbit kunduring dampar rinenggo lajengaken adicara dahar kembul bujono ondro wino lumaksono risang pinanten sarimbit arso dedulangan sego golong ulam sari linandesan trisno kang sejati ugi madep mantep marang gusti kang murbeng dumadi pilih raosih katresnan pinanten sarimbit tan rabiso pinisaken jalmo manungso pilih gusti sampun angudrataken jodho pati lawan rejeki risang pinanten sarimbit sampun kaiket manunggal dados satunggal anggenipun mangayuh bagya mbangun balewismo ing samudraning bebrayan agung lajengaken ngunjuk toyo tirta wening saking kendi pertolo ngemu pralambito mugi risang pinanten sarimbit saged menggalih kanthi wening meneping kalbu linambaran kawicaksanan sedaya perkawis-perkawis ingkang mapan ing samudraning bebrayan agung tansah hayu hayem hanga yomi paripurna unjuk toyo tirta wening kalajengaken adicara sungkem pangabekten sadering bulu marap sumungkem wonten ngarsa romo ibu dalah kadang bisan duwung kalolos canelo kalucut dening kang kawugan wonten sungkemira tinon saking pandrawa lir kadya tansah memuji marang gusti kang murbeng dumati kebak ing trap silaniro
Arso soan sudar mani. Anguswa pepadhane un pon pangudhas rasane griya pinanganten sari imbit won ngerasa mo ibu Rama ibu sembah kula ingkang putra atur bakti lir sinendhal mayang jroning galih sanalika risang pinanten sarimbit angles kekes katya linolosan bebayune klimbruk pindho kapuk anandang duh kitaning galih tembo kembeng kumembeng waspo tumibo ing pangkoning romo dalah ibu katyo mutioro rinunce emut marang romo ingang semboto hangukir jiwo kelawan rogo miwah dati lantarane kang tumuwo emut marang ibu minongko papaning yogo broto sak lebetipun nawa condro dosoari sangang sasi 10 dino dalah gula wentah duk rekalaning jabang bayi tumukining tiwoso sampun kerso anglelinteng andulang-ulang reh kautaman paripurno sumangga mantengaso bapa Sulistiono ibu Ida Solikati daya-daya risang pinanten sarimbit lumarap ngabiyantara ngaras padha wonten ing ngarsa kadang pisan bapa agung dalah ibu Siti sungemiro risang pinanten sarimbit katambi kanthi kebak ing kawicaksanan tak lus-lus kapuk-puk pamidangane kanthi kebak ing rasa tresna welas kang sejati kanthi pangandika kang kawijil ing wardaya ya nggih anakku wong bagus dak tampa sungkemira pangestu Rama kelawan ibu tampan ana ngger mula ngger sira dak gadhang ing tembe bisa dadi satriya tama munggu ing garwamu rumangsa handar beni sira kudu bisa hangayomi mulat cari ruang rasa wani rasa mangesti marganing lestari mula ngger tresnanana garwanira kanthi kebak ing rasa tresna welas kang sejati kalamun pandungane Rama ibu ngger mugiyo siro inggal-inggal antuk talining berayat yokui pratimo kang bisa toto jalmoyo kang sinebat momongan minongko rengganing wismo angkiniruan jatuh kromo yo sejatining jatuh kromo bisa ngrembo kolir katio pandan waringin paripurno sumongko mendengar soromo ibu telah kadang pisan risang pinanten sarimbit kunduring dampari nenggo arso kapundut gambaripun sesarengan romo ibu telah kadang pisan yaning yaning talogo kadi langit mambang ambas ulan utamane ko lintang jaya kusuma yana sumawur om om paripurna lampeng adicara sungkem pambekten mugi risang pinanten sarimbit tansah guyub rukun atut runtut reruntungan lir kadya mimi kelawan mintuna ingkang ayem tentrem widodo lestari cinaketing Gusti dumugi ing kaki-kaki lan ini-ini saged lestantun ing sak lami-lami nipun.
paripurno upacara adat panggih kerobongan adalah sungkem pangabekten. Mirwanipun katur sagunging para tamu. Kacadung paring berkah pangestu dumateng risang pinanganten sarimbit. Mugia nginipun lelumbaning samudraning beberian agung. Mugia cinakena inugraha tansah tinangsulan reh darmaning palakrama. Manggih bagya mulya kang sinedya rahayu ingkang tinuju. Basuki ingkang kaesti mewah tansah gagah ing jinangkah dados keluarga sakinah mawaddah warahmah pinaringan duriyah ingkang soleh saha salehah pinaringan rejeki kathah halal barokah turah-turah kagem tumbas omah tanah dadah sawah mobil mewah turahe kagem ngibadah tindak menyang Mekah Madinah kundur nyandang gelar haji kelalian haja senajan sing donga durung kaji yola ora masalah sing penting lak sregep ngibadah karo sedekah mbok guyulah ora yo ora masalah ana panata cara durung kaji diguyuleh ibuke panata cara yahono yahene dereng kaji ibu bayar kreditan ae ra barbar. Winganane sepeda motor lagi lunas, bojoku njipuk neh mobil. Mobile ngoten niku kijang kapsul, kijange ditumpaki anak bojoku kapsule kula untal. Niki kalih nglajengaken foto nggih, saking jati roto gabung sampun diserat foto. Sing derek foto sampun diserat dereng. Sing do foto wis ditulis durung yo. Sing melu foto, sing melu foto. Ora sing melu tandur, sing foto biasanya kan ditulis Paijah, Painem, Sarjo, ngono foto kan kari nyebatno kepenak. Sabar ayu alus yu. Malah bulldozer liwat tapi ngerak-ngerak panata cara. Ora umum bulldozer liwat iku mau. Engkang derek foto langsung kemawon sedaya keluarga saking Jabung Jatiroto nggih, awit menika mboten kaserat, mboten kasebat nggih. Biasane nek ana tulisane kan kepenuk diundangi siji-siji ngoten terus munggal sedaya. Pramila awit mboten enten iki foto keluarga saking Jabung Jatiroto mbah nggih. Ah monggo saking Jabung Jatiroto ugi para kadang kaneman rencange Mas Manten Adi Tri Sutanto, rekan-rekan pemuda dari Jabung Jatiroto juga nanti saya persiapkan foto semuanya yang hadir. Dan untuk memberikan suasana di siang hari ini di session foto kembali Anda dihibur bersama Asfanada, nggih. Okay. Monggo lho foto lho, ampun pating plolok. Ampun pating plolok niki foto, session foto. Kali foto hibur kembali bersama Asfanada. Yang mana di siang hari ini masih menghibur Anda di acara Walimatul Arus, acara pernikahan Ananda Ainun Mu'alimah dengan suami tercinta Ananda Adi Tri Sutanto. Semoga berbahagia, dimudahkan rezekinya, dimudahkan segala urusannya, mendapatkan keberkahan hidupnya, kelak menjadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin amin ya rabbal alamin. Dan untuk menghibur Anda tentunya kita panggil artis selanjutnya, artis cantik selanjutnya ada Jeng Putri Asmarani bersama Asfanada. Semoga Jeng Putri Mangke menawi badhe nembang monggo keluarga saking Jabung Jatiroto, ugi keluarga saking Sobo Wengi, Duren Sawit, sedaya menawi badhe nembang monggo. Pramu saji ape nyanyi yo monggo, ape isah-isah monggo. Ya, ditunggu saja tentunya dihibur bersama Asfanada. Yuk, Jeng Putri. Kalau mau bagian belakang, bagian belakang. Yang masak. Nggih, juru adang. Nggih. Masake wonten lagu Kamelia. Kamelia. Langsung diaturi kemawon. Bu sapa nek mau Mbak Linda? Juru adang sinten asmane? Lali, tukang adang. Sing bagian adang. Wis pokoke tukang adang, tukang isah-isah meneng ae, ora apal ragu, sing apal lagu mau tukang adang tok. Matur suwun pisang gorenge lho, Bu. Iya, langsung dikasih. Gorenge pas. Kamelia bersama Asfanada juga Jeng Putri Asmarani. Semoga. Kamelia, kamelia.
Yuk kita digoyang kembali bersama Osonada. Kerja bareng bersama Pradita Audio. Keluarga Bani Kalsum sedoyo kasumanggakan foto. Untuk keluarga besar Bani Kalsum supaya foto. Sudah berlalu. Memenuhi permintaan tukang adang sudah dikasih kamu lihat.